loro padha meneng. Sajake asik karo lelamune dhewe-dhewe. Sedhela-sedhela musrek benane anggone lungguh. Lunarko mlebu nggawa ceret, gelas lan tela godhog, banjur lungguh nang kursi njajari Pak Narko. Sawetara wektu wong telu padha meneng. Loro rasane atiku. Ya wis to Pak, rasa dipikir jero wong yo unekake kaya ngono wae yo jero ati. Pokok sing penting nyatane kan ora to. Lah wis kadung loro tenan atiku. Dicap kaya ngono iku. Anake dhewe yo pancen kurang ajar. Nek wong tuwane dicedak-cedak elek, sapa sing gak muntah? Mula penjare nonen-nonen kae Pak, anak pola buku keprada. Cene ora Pak. Yo. Cene ora pokol kabeh wong-wong iku. Angger nganggep sak enake dhewe. Iki yo gara-gara kowe, Yit. Anak sitok lan nutur pisan. Yo sepurane Pak, pancen aku salah. Yo saiki sing ngomong salah. Wingi-wingi mau glandang-glundung ae. Kudune yo sadar. Dadakan wong ora duwe rasane kone-kone barang. Aku dhewe jane yo wis ora kurang-kurang ngandani. Dadi wong ki mbok yo trimo apa eneke. Lah dadak melu-melu kaya wong sugih, terus malah nyolong ngambil barang. Yo ngene ki akibate ora kudu ngiceri lan bali tok. Ning wong tuamu barang ki dadi isin bingung lan nyelerai. Lah iya, angger wong ngarani nek anak maling, bapak yo maling. Wong kanca mangsa ninggal jalaran. Kuwi lho Yit, krungu apa ora? Sadar apa ora yen wis gawe wirang wong tuamu? Mosok kelakuane ora cocok blas karo jenenge. Yo Mak, aku sing salah. Sepi, Lunarko mlebu njero nindani nggone masak. Wong loro padha meneng maneh. Prayitna sajake ngetuni kelakuane dhewe katut karo kanca-kancane sing ora bener. Pak Narko karo nyekeli sirahe sing wiwit rasa abot, sajake mikir wirang lan mikir carane ubet golek utangan kanggo ngijoli HP sing jare larang regane. Kemangka kayane becak saben dina mung cukup kanggo mangan tok. Utang gone Pak Sengkut juragan becak wingi sore kanggo ndandani becak sing kampukan retrembesi durung sempat kepikir. Malah saiki ketambahan masalah anyar. Judeg pikirane bingung anggone mikir utek. Dumadakan Pak Jaya teka dipetake Pak Bandi guru bekane Prayitna. Kula nuwun Kang Narko. Waduh, kok padha tata iki? Kok sepi mamring? Monggo, beber mriki. Bujaya ana apa to? Oh, monggo pinarak mriki. Ngapunten nggih, ngeten iki nggih Yitna, Bu. Nuwun sewu nggih niki kula ngrepoti. Boten kok, Bu. Mbok, iki lho, ana tamu. Ampun nggih Kang, kula wangsul riyen namung nderekake Bu Guru niki wau lho. Kok sesa mboten medang rumiyin to? Suwun Kang. Kapan-kapan mawon. Monggo Bu Guru. Nggih, matur nuwun. Nggih matur nuwun. Wonten Pak, Bu lan Mas Prayitna. Maksud kula sowan mriki niki wau diutus saking Ibu Kepala Sekolah ngaturi jenengan supados tindak dhateng sekolah sakmenika. Saniki sinten mawon ingkang dipun timbali? Sedaya Jumadi kalih bapakipun, Babsari kalih bapakipun lan jenengan kalih Mas Prayitna. Yo wis Pak, gendang budal kono, saling dhisik aja sarungan ngono. Ketika wis ana para tamu undangan lan kepala sekolah. Sawise bagi binagi sedhela, kepala sekolah nyerahake masalah marang Pak Bandi banjur pamitan.